kata nyapu sih aku tetak no. Rasak banget no, nontol iwak bukan no. Tangi-tangi. Waduh, temenan nih koyok ini. Delok no mantap. Waduh, temenan lagi. Wah, kasus sih. Aduh, wih, gawat tenan iki. Kok malah dadi kaya ngene iki? Rek. Tangkrat. Itu pertolongan pertama iki. Cok, asu, asu. Kancane kon jegurno asu ni makane jadi menungso itu balik gak merasa duwe hak ra usah nyukuk hak wong liya yo tak kira kon gak doyan iwak kon jare gak doyan iwak wong kaliren ndek tengah alas kate nguntal opo lek gak nguntal iwak itu. Oh iya daripada aku sing kon nguntal gak oleh sitok bakar tambah diuntal. Wis aja gremeng ae iki lho, tak golekno ijol iki lho. Trimo iwak gabus ae kok. Nek kono iku dasare ae wong iki medhit. Iwak diuntal kancane perhitungan. Aku nduwe iwak 5 masuk kon untal kabeh yo meneng. Oh, oleh oleh oleh. Oleh. Hah, iki lho, wong lek di ridhoi Gusti Allah yang ngene iki. Oleh ijol. Alhamdulillah oleh aja iri ya Pret. Ora iri. Aku iki lho pura-pura ora oleh. Lho ngomong elek iri. Iri tanda tak mampu. Boleh adah sik. Asu. Ha ha ha. Tron, matamu iki lho. Tron, matamu. Oh, ho, ho. Ding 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 ding. Yo, sound matamu yo. Oh, mbok kira aku rantos mancing ta. Asu yo oleh. Des kan ono ya, aku oleh luwih gedhe kok yan. Duh, duh. Loh. Eh, oleh maneh. Oleh maneh, Pret. Oleh maneh, Pret. Eh, iki nggonku lho ya ana tulisane iki, Paijo iki ya. Paijo tulisane. Yo, ayo, ayo, golek tambah, golek tambah, golek tambah. Masak mbahku biyen iki andalane wong mancing, kok masak ora oleh tambah iki. Yo, Mbah, yo, Mbah. Diwangi putune, Mbah. Dah, wis angel iwak iki. Iwak goblok, iwak klelep kate dislametno kok gak gelem iku. Daripada kok mati kedelet. Ayo, gandolo pancingku iku tak slametno. Hei, wong stres sih. Stres matamu. Remangan iwak iki. Iya, wis sore. Nyamuke wis akeh. Balik eh Pret. Wayahe maghriban iki. Balik eh. Ayo. Yo.
Umpan entek dicicili tok iki. Ayo balik. Ayo. Insyaallah iwak ae kok. Lumayan kena gelawuh iso. Mangan iwak, mangan iwak. Ya. Loh, kok bablas ya matanya hari ini? Hei, no, sungguh no. Kok gue nandi wakiku? Cengengesan katakan untal dewe. Ini, ditem ini. Mancing bareng-bareng katanya di jeni ya. Ijo le sing kok bakar tak bakar kok colong mau lo, cok. Wis ora usah dibahas, iwak diuntal kok dibahas saya ngene. Ya sing oleh ku lho didom. Iya, wis didom ayo. Ki aku. Iki, ha, awakmu. Ki jatahku. Ki jatahmu. Iki nggonku. Iki nggonmu. Jane olehku iki mau bedhek mpret, tapi wis ora apa-apa kanggo awakmu. Iki wis didom rata. Ya wis lah. Iki wis adil-adilnya. Nah, tekku lu telu, lunmu yo telu. Anu sadil padha-padha telune. Hello. Sampean itu sekolah di mana? Di sana. SD Negeri Impres. Andom iwak kok jok sekolan. Hello. Coba Anda lihat ukurannya. Begini kok bilangnya adil. Ini yang bikin negara kita hancur ini. Kalau ini adil buat sampean, nggak adil buat saya. Ngerti? Ya terus karepmu ya apa? Coba kon sing bagi. Gere aku sing bagi. Bagi ngene rentes rep dadi pemimpin ngene. Nah, iki sawangan gede ya. Kanggo awakmu. Iki gede kanggo aku. Iki gede awakmu. Iki gede aku. Ya. Iki gede aku. Iki awakmu. Podho kan? Yo sak karepmu, penting kon seneng. Ndah, ikhlas apa ora? Iki soalnya barang dipangan iki, dadi daging ku. Yo wis ikhlas ae lah. Wis ndang balik, ndang wis ora balik-balik iki kok. Telu tak adahi nggonku. Nah iwake kok mlayu rono. Wah, iki karepe iwake dhewe lho, Pret. Dudu aku sing ngongkon. Berarti iwak iki kate melok aku. Cuk, kalam maneh. Ah, oleh sitok, oleh tambah sitok. Eh, pinter ngerti iwake. Ijo le sing dibakar mau iki mau ya le. Eh, melok aku we. Asu. Wis. Oleh wis. Untuk teman-teman yang punya UMKM, kami siap mempromosikan di channel YouTube Mowo Koran. Mari saling support dengan cara like, comment, share, dan subscribe. Ya, coba. Nah. Ket mau ngurusi senare. Rasih to mancing maso. Enak sih toke sing doyan iwak nguntal tok adegane ngurusi pancing iki marakno emosi. Jangkrik ora gelem meneng ubah. Ngene iki kan aku yang enak. Ya kula iwake mbok entekne ora gun dadi videone mbok entekne isan. Oleh iwak loro. Eh lanjut tak waca. Su ganti sini iki. Cok. Lo ngasih di Santan Ilir, Bontang, Kalimantan Selatan nih. Perjalanan dari kota Bontang sekitar 45 menit sampai 1 jam. Ini perkebunan sawit, juragan-juragan sawit ini. Oh enak iki lur, ngono lur. Aduh.
aduh. Ih, gonku kok malah nyokot iki. Gedeng ngapa? Aduh. Lah kon ngenteni bakul bakso ning kene lho, apa yo enek lewat. Kata esok gong sarapan budal jam 8 esok. Rencananya sarapan ning kene bakul bakso apa lewat ning kene. Lur pembekalane lur. Pahe duwe 2 hektar no wis ra kerja aku. Ning omah ngkang-ngkang. Halo, nyapa Pak Kampret? Ah, mesti bersih. Nah, eka kotor ini gara-gara Pai Joy. Asu Pai Joy. Omek adegan geger ana kok resi-resi eram. Udo direkam. Oh iya, tak rekam. Ya celulup pisan ngono lho. Ini paritan iki lho. Paritan sawit. Mau acara rene wong telu karo Pak Jowo. Rencanane memang mancing. Segawane roti. Ngombe. Akhirnya momet oleh Pak Piro Pak Jowo. 6. Itu. TGE enak 15 wong camping tuh nana weh sawit-sawit dikit sore ini gue ya wes apa ya masuk panjangan jalan full sawit dikit loh asiknya bidadari biasanya ada-ada orang buang kapes orang itu tuwi ora buron iki wes kesel iki lor nyamuk tok. Iki lho lor. Ayo. Kau waket apa? Ya ora tau mlebu film bagian nyoting sekali-kali ning mburi syuting ngene ya. Yo. Gandor wes cara wedok ana bae. Yo, iki cara wedok berkosa iki tenan. Kocak ya. Tengah-tengah aku pun sawe. Sayange gandolane gedhiok. Kita wis mumet ngurusi anu lho. Nek ngurusi senjata pancinge. Ya, terima kasih untuk yang sudah subscribe, yang sudah mau komen-komen, mau mengikuti video dari Mowo Koran. Ya kalau memang belum ada lucu ya masukannya lor, kita bikin semampunya dulu ya karena belum bayaran lor. Yang bayar kayak durung mampu bayar ini durung mampu gitu lor. Lucu kurangnya jadi bantu-bantu yang belum subscribe padamkan api merah, nyalakan lonceng biar tidak ketinggalan video-video terbaru. Kami akan berusaha anu lor upload setiap hari Senin. Hari Senin pasti saya upload. Kalaupun tidak saya upload berarti belum ada video. Ya sekian, terima kasih lor ya. Jangan lupa dibagi-bagikan. Los, bebas, komen bebas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.